dalan akeh wong mati mati keneng apa samya suduk slira suduk cocok terus ning gigir raganya ilang raganya terus ngalintih wah dalah ora lidok udale wong caplok prajurit cilik neng kumis kepel sisih pelintir api ora omong Gus ngaku Satria Wiswara Bumi Raden Haryati ayo kowe berdua bangsane opo ngaku durung ati tanpa aran babu opo takone aku saka sebrang ora toh papanku pangkatku tumenggung aranku tumenggung Panikas Rikma Panikas kuwi tukang cukur Rikma kuwi rambut kuwi tukang cukur rambut ya terus sampean tekan Dorowati bakal ganggu gawe yo yen yo apa ora ganggu sumingkir sawadya balawaja takon desa babati barisanmu piye sepiro banggane wong Dorowati kowe durung ngerti kasektene tumenggung Panikas Rikma apa meneh kowe wujudmu wong cilik ireng kurwaking kaya ngono maju stangkah tak remet dadi klarare ngepek-epek cangkemmu cilik ning mantep tanganmu ho hot macam-macam anteng meletik metu genine. Oi ha. Oi.
Pentung godhong pecah silang. Temanku, innalillahi kau. Innalillahi kah kau temanku? Ya udah, tidurlah sayang. Besok dipakai tangkapan lagi. Bedanya wayang mati kalau menungsa mati kayak dia. Nek menungsa mati dikubur, nek kalau wayang mati besok dipakai lagi. Siapa musuhku? Hajar kau. Inikah kau? Hei, siapa kau? Raden Haryosyaki. Kui sopo? Talicu. Security pintu depan Bini Badak. Kau mau macam-macam sama aku? Macam-macam sama aku kau. Gentayangan kau, mabukah kau? Ya. Kecil-kecil begini sembarangan makan kepiting satu porsi mumet kau. Kecil begini itu pasti mati. Tendangan tanpa bayangan jet, lihat. Kulit pasaran yang bontang nanti tangkap maning. Mumpung murah. Ini aduh, banyak kunang-kunang sekali, aduh. Waduh. Mati aku. Kau.
Mampus lu. Minta restunya Kiai. Aduh, kenapa kau jatuh? Sini aja. Minta restunya Kiai. Ini pusaka ampuh tinggalan dari cucu saya. Ampun bos, damai lah, damai. Ampun, damai. Ajar. Jadi iki sapa ana menungsa kulite sisik melumut mripate kaya mripate wak keluhan. Kowe takon karo aku Raden Antasena. Kowe sapa? Kamu takon saya. Perkenalkan. Sapa? Jamaluddin. Jamal dengan malah, ayo musuh saya kau. Wah, ampuh temenan iki wong.
katok-katojan aduh. Menghina karo panjenenganing wangsun. Sehat, selamat, sukses. Tos. Wah, jan Kakang Gatot ini tumandang kerja iki jan seneng aku. Antasena piye wah jan. Langen budaya nabuhi Kakang Gatot sukses. Perlu ini kah? Tidak boleh, oh iya. Musuh ya, kayak iya musuh ya kayak di sini ngombe-ngombe di sini tenang baik aja. Kakang Gatot, iya. Orang nyono jebul Ndorowati, dawe Pak Kresna bener Ndorowati ketekan mungsuh, mongko mungsuh mau panjen bebayani. Mongko dawe Pak Kresna biasane netesi. Mungsuh saka Ndorowati iki ana sambung rapete karo ilange Bapak Werkudara. Mula sing ati-ati. Aja seblangan kuwatir. Kakang Gatot dendel ning awang-awang, Kakang Antaja ning Amplis Bumi, aku sing dadi kepolisian ning darat. Angkatan laut, angkatan bumi, aku darat. Aja sebelang, iya sing ati-ati.